panembahan seno kapati amar sudi sudan nekolan nafsu nesu topo brata tanapi siang ratri amang mangut karena tiasing Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabi ajmain amma ba'du. Wabil khusus wonten ing ngarsanipun Bapak Saib utawi Bapak Pandi, Ibu Sunarsih ingkang mengkugati ingkang satuhu bagya mulya. Ingkang salajengipun dalem aturaken wonten ing ngarsanipun para sesepuh pini sepuh aji sepuh wonten ing tlatah Nglawan Kedungwangi Kecamatan Sambeng ingkang satuhu dahat Ki Nurmatan. Sumrambah wonten ing ngarsanipun para undangan kakung Sumawana Putri ingkang kinabekten. Saderengipun monggo kita muji syukur wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Dene menapa kula lan panjenengan sami wonten ing siang ratri menika saged rawuh wonten ing dalemipun Bapak Saib utawi Bapak Pandi kanthi rahayu widodo kalis nir ing sampikala. Kekalih salam sarta selawat muga tetep kunjuk wonten ing junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dene menapa kula lan panjenengan sami pikantuk bimbinganipun sehingga saged ambetaken pundi perkawis ingkang hak lan pundi perkawis ingkang batil. Dumateng ngarsanipun para undangan ingkang satuhu bagya mulya. Dene menapa kula sak rombongan kru tresna budaya saking tlatah Kedung Kidul Kecamatan Sugiyo Kadipaten Lamongan ingkang kasepuhan panjenenganipun Bapa Sugeng hangadeg wonten ing ngarsa panjenengan sami minangkani
pamundhutipun ingkang mengku gati boten sanes inggih menika panjenenganipun Bapak Saib utawi Bapak Pandhe sekeluarga. Ewontene rombongan Trisno Budaya karawuhaken dening Bapak Saib supados hanggelar pawiwahan ingkang arupi suka parisuka langen beksa mulai siang dinten menika mangke ngantos sak paripurnanipun pagelaran. Ewontene hajatipun Bapak Saib sekeluarga wonten ing siang dinten menika inggih menika andhaupaken putra kekalih ingkang peparap Nak Bagus Soni Sahril Kabut Prahara kadhaupaken kalian kusumaning Ayu Yahwa Natasha Novita Putri wonten ing dinten kala wau kanthi rahayu widodara kawis lir ing sami kala kanthi asesanti mugi-mugi pinanganten kekalih mangke enggal dewasa saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Dumateng arsanipun para undangan bilih Trisno Budaya wonten ing sang dinten menika dipun sengkuyung kalian pramugari cacahipun kalih cacahipun ingkang angka setunggal Cak Sukar saking Tlatah Kecamatan Sukorame kasengkuyung kalian kula piyambak Bapak Sumantri saking Tlatah Kecamatan Modo. Ewadene para waranggana wonten ing siang dinten menika aseng kuyung 6 cacahipun utaminipun waranggana senior saking Kadipaten Lamongan inggih menika Mbak Haryati, Mbak Samyati, Mbak Ida Basuki saking Tlatah Kadipaten Tuban, Mbak Rustiana, Mbak Violin Alsiwi lan saandhanipun. Ewontene sound system siang dinten menika kasengkuyung dene Mega Jaya saking Tlatah Keduk Kecamatan Sambeng Kadipaten Lamongan. Lan ugi kasengkuyung dipun liput secara langsung kalian lensa multi media kanthi live streaming channel top budaya. Dumateng arsanipun para undangan ingkang satuhu dhateng kinurmatan. Monggo kita sami anyeng kuyung hajatipun Bapak Saib utawi Bapak Pandhe sekeluarga. Mugi-mugi lampahipun pagelaran Trisno Budaya mulai dipun gelar ngantos sak paripurnanipun pagelaran saged rahayu widodara boten wonten alangan setunggal menapa. Makaten ingkang saged dalem aturaken mbok bilih wonten cicip cewet anggen kula matur mugi para undangan sedaya saged angluturaken sedaya kalepatan kala wau. Monggo kita sami asesanti jaya-jaya wijayanti rahayu widodara kalis lir ing sambikala. Ihdinas siratal mustaqim ila taufiq walhidayah wal ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makaten ingkang saged dalem aturaken sampun wancinipun pagelaran kawiwitan supados kita eling wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Monggo kita buka kanthi gending eling eling dados Amin.
Nggih, eling-eling sampun paringipun